Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sesuk dino riyoyo, ayo kunjung yang wong tuwo. Sembah sungkem langsung kowo, ngaturaken keluputan kita. Sembah sungkem langsung kowo, ngaturaken keluputan kita. Lahir batin karo wong tuwo, mumpung iki dino riyoyo. Dasar ati ikhlas lan ridho, sak marine nglakoni poso. Dasar ati ikhlas lan ridho, sak marine nglakoni poso. Ngelak luwe pirang-pirang dino, perintahe zat kang kuwasa. Nganti tutuk sak wulan poso, ayo podo suko gembiro. Nganti tutuk sak wulan poso, ayo podo suko gembiro. Ojo ngeman sing rupo bondo, kanggo biyoyo dino riyoyo. Konco-konco podo elingo, piro lawase wong ono dunyo. Konco-konco podo elingo, piro lawase wong ono dunyo. Nyenyewuno lan dedungo, mugi-mugi Allah maringono. Sejak nonang leluhur kita, kang wis ono kuburan niko. Sejak nonang leluhur kita, kang wis ono kuburan niko. Dalan padang lan pangapuro, selamat soko warnane sikso. Nganti bisa sak podo-podo, kabeh manggon ono suwargo. Nganti bisa sak podo-podo, kabeh manggon ono suwargo. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Silaturrahim penggawe kang luhur, nyambung sanak nyambung sedulur.
jembar rizki lan panjang umur. Insya Allah urip tambah makmur. Guyub lan rukun dikuatake supaya tentrem kita uripe. Wong kang rukun agawe sentosa, kang podo cerah agawe bubrah. Guyub lan rukun dawuhe pangeran, menungso urip ra iso dhewean. Urip iku kaya nyebrang dalan, ora suwe bali nyang pangeran. Sopo pengin mulya dunyane lan uga mulya ing akhirate, ojo nuruti hawa nafsune, sebab nafsu Allah perintahe. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Silaturrahim penggawe kang luhur, nyambung sanak nyambung sedulur, jembar rizki lan panjang umur. Insya Allah urip tambah makmur. Guyub lan rukun dikuatake supaya tentrem kita uripe. Wong kang rukun agawe sentosa, kang podo cerah agawe bubrah. Guyub lan rukun dawuhe pangeran, menungso urip ra iso dhewean. Urip iku kaya nyebrang dalan, ora suwe bali nyang pangeran. Sopo pengin mulya dunyane lan uga mulya ing akhirate, ojo nuruti hawa nafsune, sebab nafsu Allah perintahe. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah.